Matur nuwun kagem sanggening para pamirsa sedaya nggih. Mangke tesih tunggal Bapak nggih Pak Bu nggih. Nggih, pokoke ampun kundur insyaallah mboten udan kowe pete udan rapopo udan-udan bareng. Nggih. Monggo kagem kanca-kanca wiraswara. Dalasan kanca-kanca saking Waranggana Rangga Wayu Mataram. Lajengaken lanjut. Ayo Mas Dia apa ki mau? Nggih, ngene Mbak Rizka. Pripun to? Menika wau wonten ana dumilan saka mburi nak. Iki lho. Iki lho. Ha. Iki jenenge Ana layang Dik, ana layang yang. Ana layang Dik, ana layang tak jupuk, tak jupuk, tak jupuk. Jelas, jelas. iki asline mau to. Pak Dayon ki lek angkon ngadeg-ngadeg ngono. Bedeke iso linggo rempet-rempetan. Iya. Nggih, heeh. Sakmenika wonten pamundutan lelagon Pamundutan, Mas. Mbak Rizka. Saking Bapak Bapak Ngatijan Ngatijan. RT 4. RT 4 matur suwun Bapak. Nggih. Lancar-lancar rezekinya. Nanti diganti 10 kali lipat kalian Gusti Allah. Amin. Nggih. Nggih. Berarti mengko nek nambahi 50 meneh ya wis saya Tambah oke. lipat meneh. Heeh. Saya ketahui pertama iki. Saya ketahui pertama. Nggih. Heeh, nyuwun lelagon mundhut lelagon podang Podang kuning, nggih. Nggih, monggo dipun Halo, pinanggani. tak mesake lho. Dek Okta, kamu kenapa? Yo ngadeg ki mbak tak deke lho Sini wis toh, ora. sini toh. Ayo ngadeg Sini mbak dok, tak sini deke dok. kowe. Anu, aku Ayo. ki kat mau gitu, tak masih Iya. kok. Sajake dheke urung madang, Mas. Heeh, iki Sini toh. disimpen sih, disimpen. Oke. Monggo menawa manak meneh. Halo. Halo, nah gitu dong semangat dong. Ngono lho, Nak. Heeh. Aku semangat terus. Masa? Iya dong. Oh, iya mergane diterke. Diterke dadine semangat. Oh, tapi Aku udah ditanya malah rasa semangat aku. sipit guyu-guyu lho. Aja kon guyu ndak merem. Oke, monggo dipun aturaken setunggal lelagon podang kuning. Pinanggani saking pamundutanipun Bapak Ngatijan RT 4.
Hatiku sana soya datra tak serangani sorbiga bulu tete raga lagi tampil beda dong. Jaluk apa aja ngece podang kuning agawe pikir aku kopi netira tasawang katon manisi hati bunga yen rakon dadi duwe Ije sampun sedekah lakukan